mangga keluargane utawa baris lanang baris wadone atawa lare sing ditani bok pilih badhe teng panggung mangga kulantose lare sing ditani pengantin lanang pengantin wadon atawa majikan mangga kulantose lare sing dihitan senang Sihab Alwi mangga diunggahakan pengantin lanang pengantin wadone mangga pengantin lanang sarang pengantin wadone nggih Pak makoten leres ya Bu duana sarung beli cah sarung keluargane atau baris lanang baris wadone bok pilih pada teng panggung mangga kulentosi mangga pengantin Indra kupat luare tulung gawanan anjak kupat luare gawanan anjak ibu urus pasusi us gawe yang sangat kupat luare gawanan anjak angel di dodoknya pengantin ya pak angel pak jalur kursi nah iya di kursi ya mangga nge kupat luare beras kuningnya mangga di bakta merike Meme Jus, kupat luare mau kagak nenek. Maksi wonten sing dinto simbotan, mangga kulantosi. Pok pilih bade ngerencangi teng panggung mangga. Iba peserak ya Pak, ya kayak bandang gitu Pak. Kenapa ditinggal bumi saya, jadi organ. Kalah di kamar Bu. Pun cekap ta, baka pun cekap, mangga kula mulai mawon ta. Kita masih wonton di ditunggu. Sampun Pak, mulai mawon Pak. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah wassalatu ala rasulillah wa ala nabiyya abada wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabi ajmain amma abadu. Pertama kula ngucapaken matur kesuwun dumateng Bapak Kuseri utawa Ibu Sulasi minangka sebagai tuan rumah yang kang dihormati lan matur kesuwun mali dumateng Bapak Kepala Desa Sukagebiwang kalian perangkat-perangkatipun yang kang dihormati lan matur kesuwun mali dumateng Bapak Muspicam Kecamatan Sukagebiwang Bapak Kapolsek, Bapak Koramil sedanten mawon yang kang hormati. Lan matur kesuwun mali dumateng Bapak Ibu undangan sedanten mawon yang kang hormati. Lan matur kesuwun mali dumateng grup organ Nirmala Mandala Sari Ibu Susi Sakti Sari Pak Dutu. Sedanten mawon kalian para penonton ingkang dimuliakaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula niki saleresipun keprentah kenging Bapak Kuseri utawa Ibu Sulasi kengken ngikrolaken utawi kengken nglubari basa mung kula ki mboten biasa lan mboten saged dados sepama wonten kesawonan utawi keluputan wirasan kula kula nuwun agungipun pangapunten sedanten kemawon karena kula manusia biasa panggonane lali luput lan salah karena ilah terpawa balung lambe tanpa minengkon lan saderengipun kula mulai Bismillahirrahmanirrahim. Inggih amit pangapunten. Dumateng sanak warga kula sedaya, jalur estri sepuh nemali tutawa ageng. Amit agung palamarta, sakalangkung amit-amit pun kula badengan dika, wonten duta cara kalian wahana. Yen duta namaning kongkonan, yen cara namaning pangucap, yen warana sana sekar pula. Kula kinarya wakil pangucape, Bapak Kuseri utawi Ibu Sulasi punika. Duk dingin, waktu lelampan inggalan padang, murbeng yang jagat, Bapak Kuseri kalian Ibu Sulasi punika, waktu sesoman kagungan putra kali, jaler sedanten. Sing setunggal nama si Indra Mustaqim, kalian sing elit, namanya pun sing ditaniki Silhab Alwi. Nah, mung lare punika, sing gadai basa,
boten kenging penyakit utawa boten kenging musibah. Mung waktu rumiyin, waktu tiang sepipun utawa ibu solasi, badhe ngilari rezeki teng dusun luar, dados musyawarah kalian Bapak Kuseri. Nah, tapi nggadahi ucapan, nanang, kabeh bae, moga-moga maniraki karepan kerja ning dusun luar ki moga-moga angsal rezeki. Lan moga-moga sing ditinggal karis nange, mugi-mugi ya ang apa mugi-mugi gede kelawan-lawan muluya jati-jati temen yang muluya. Lan moga-moga wong tuan nira sing garpan miang nomor siji moga-moga oleh majikan Kang Eman. Lan moga-moga sing oleh rezeki ingkang kathah lan barokah. Lan moga-moga sing miang waras balik waras, miang selamat balik selamat. Ko besok bakal wis teka menira, ko senang sing disunati atau sing getep kawinaken, ko gepek tanggapaken tongtonan. Tapi waktu semono tongtonan wis ngarani, pengen jaluk organ nirmala sakti. Susiar jati umine ya Mbak ya. Oh, kula kula men mbela anak mah isin ping telu sampai ngunduraken ku. Marek maning sampai isin lamun mbela anak mah. Nah, dados waktu puniki ucapane Bapak Kuseri kalian Ibu Sulasi punika geledu. Kesaksian bumi langit segara gunung. Madam nem semi anak seni melesat dengan tariksa. Kesaksian juwata marasanga dewa marawolu. Kesaksian malih maring manik loka yang para besti dewa guru. Umo bengkawat candra gimuka kumalipir bebuntute yang nagaraja. Lewane widadarah widadari kadiaka pinjal. Rebanganan rebangir serta pepedetani pun. Lan wonten paribasane kembang abang mari abang, kembang putih mari putih. Dados yang premesti dewa guru punika ngerasa kena panas pribawane. Dados nimbali yang panjin rada. Hei yang panjin rada, siragi muduna ning nayo. Lagi lubari paribasane Bapak Kuseri kalian Ibu Sulasi punika. Dados waktu tahun niki sasi sawal, dinten Selasa, dinten Rebo, dalu Kemis, tanggal 6 pitu wolu, pamamboten sawon, ucapane Bapak Kuseri kalian Ibu Sulasi punika segala-galanya sampun direnak-tenaknya ya. Nanti sang sirhabeka, widupak naning singa depok dulu nang, wes ya. Nah pengantene nunggang singa depok beli kengke. Nunggang bener emang, udah kaul-kaulan, nunggang singa depok. Nah dados waktu puniki, moga-moga nuhun dumateng Allah subhanahu wa ta'ala, moga-moga ya ingkang diselamatkan sebagai silhab alwi, moga-moga dados anak ingkang soleh, lan moga-moga dados anak ingkang berbakti dumateng tiang sepun kang kalia serta pengantena kedinga pada beya. Nah dados capek zaman kinma moga-moga dados pengantin ingkang sakinah mawadah barokmah. Lan moga-moga sehingga ada keturunan ingkang soleh lan soleka. Lan moga-moga sehingga ada keturunan ingkang berbakti dumateng tiang sepun kang kali. Nah capek ucapan tiang zaman dingine. Moga-moga sing panjang jodone, jesing ninen-ninen sampai kaken-kaken. Lan moga-moga sing tadi oyo derondon pandan meringine, sing bergogodonge gimbel boe. Lan moga-moga sing lunyuwatone ijo penginangane. Lan moga-moga sing tadi pengobane sanak sedulur. Lan moga-moga sing tadi pengungsene wong pekir miskin. Lan moga-moga sing tetepa iman kelawan islame, selamat tentunya sampai akhirate. Nah dados ucapane Bapak Kuseri segala-galane, Ustadzaknya ya Bapak Kuseri ya. Nah dados moga-moga nuhun dumateng Allah subhanahu wa ta'ala. Sapa tahu nikin-niki gada rintangan kata gangguan. Tapi semoga nuhun dumateng Gusti Kang Mas Suci ya Bapak Kuseri ya. Sampun dados permasalahan. Sampun dados permasalahan. Sedangkan ucapannya Bapak Kuseri, janji-janji kalian Allah segala-gala sampun dilaksanakan. Dados moga-moga kangge masa depannya Bapak Kuseri, mugi-mugi ya nuhun dijabah lan nuhun dikabul, lan nuhun tercipta segala-gala tujuan Bapak Kuseri ya. Nah dados waktu puniki, karena segala-gala sampun diucapakan sedanten, dilaksanakan sedanten, dados menusa ora diutang, dewa ora ngutangaken. Kepireng dateng nini talinga kaki talingo, nini talinga aja nagining dalam permapatan, kaki talingo aja nagining dalam nurung agung, lan aja nagining kelasa bantale, sinangonan sekar kentar sekar kentir, kentar kegawaning angin, kentir kegawaning banyu, udak nukar serengenge gibang ngulon, kesampur dining beras putih kuning, deng-deng telek, bubar luar. Nah, kinki.
acara temuan jalukane jengkiroro. Apa aja pak? Oh, Pandan Weringin naik pengantin baru. Nggih, Pandan Weringin lagune. Iya, terus pengantin baru. Pandan Weringin kira-kira sing ngandung arti lagu kaya Mbak Susi ya. Nggih. Sing bisa ngopi sanak sedulur. Iya, wong-wong rumah tanggaku sampun diniati ya pak. Iya, niat. Nah, mangga khususnya baris lanang baris wadon. Obeng lanang obeng wadon. Bapak undangan, ibu undangan, mangga sarang-sarang hormati acara kalipun Bapak Kusari atau Ibu Sulasi. Mangga musiknya dimulai. Saya bukan gertabur nih, abe tabur-tabur akan. Ah, ya nirma lah Sari. Cek pak. Mbak Susi, mangga. Ya insya Allah sing langgeng jodohnya. Amin. Harmonis rumah tanggae dadia pandan weringin. Sing akeh anak ya beliin nggih. Sing akeh anak ya Pak. Iya. Posi anu mah Ibu Sulasi mah posi Aa Indra mah senang sihab posi rolas tahun. Aa monggal tahun bae anak brojol-brojol enak wae. Mas Jajang, Mas Jajang. Kaya bocah dramgung anak menan. Ayo ngarmohormati rame-rame panggung. Hormati keluarga Mimilius. Sedang masih cilik telung tahun anak maning. Iya, Nok Gisel wong Subang. Penganten lagune Ana Pandan Weringin kanggo nembangi penganten. Gisel wong Subang. Nok Gisel wong Subang. Nok Gisel wong Subang. Nok Gisel, Nok Gisel, Nok Gisel. Bos Subang. Bos Subang. Nok Gisel, Nok Gisel, Nok Gisel. Nok Gisel wong Subang. Nok Gisel wong Subang. Nok Gisel wong Subang. Nok Gisel. Nok Gisel. Mas Jajang, Bos Ayam. Nok Gisel wong Subang. Nok Gisel, Nok Gisel, Nok Gisel. Niat sun usaha membina rumah tangga kudu wekel mekaya sing rukun karo soma sing rukun runtut bebarengan ya nang ya Indra yen bengi jedonga karo kang maha kuasa wirid sedulur ing kasur pengen sugi kaya batur aja sampe pada lali yang turu tangi awan-awan yu rejeki di totol ayam. Nok Gisel wong Subang, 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 Nok Gisel sihab ganteng, senang sihab sayang, senang sihab bapane Indra, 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 mboke sihab. Kurakan pandan weringin nek gang sarakan kula rejeki nek sun pengen senang urip penok Gisel, Nok Gisel yen bengi dadonga penganten karo kang maha kuasa penganten wirid sedur ing kasur supaya sugi kaya tangga batur sampai pada lali yang turun tangi awan rejeki di to-
Gusti Allah sing kuasa, ridho nana niat kula nganang sihan. Suburakan pandan beringin nek, yang sarakan kula rejekin nek. Sun pengen senang urip ben nanang sihat, nanang sihat. Yen bengi dedongan karo kang maha kuasa nanang sihat, wirin sedureng kasur nanang sihat, pengen sugi kaya batur nanang sihat. Padalani yen kurutangi awan rejeki di toto ayam nanang sihat, nanang sihat, nanang sihat. Hey!
Boleh jusi. Bahagia lahir lawan batin. Pantas di sawan wadon lan-lanan si pangantin itu manis mesemen karoso mae di lana sumpingnya kembang kembang wijaya sing dadi wadon serendang pelangi harum tembang embok ke Indra, dewek Mimi Indra, sing paling sayang Mimi Indra, wong paling eman Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, Mimi Indra, sing bayari bapak Mimi Indra, dewek wong sing garang bapak Indra, aja lali, ya selawas ya bapak Mimi Indra. Bapak ni Indra, Bapak ni Indra, Bapak ni Indra. Lirikan mata pada kerasa Indra. Karoso manok nopa sayang. Aja sama Depi. Nok Depi wong sing paling sayang panganten wadon. Mugia langgeng. Thank you.
Dados kula tetep rumiyin. Mangga acara temon puniki kula cekapaken semanten mawon. Lan mugi-mugi anun rai jaya mulia sing dilubari. Lan muga-muga nun rai jaya mulia kula sing lubari. Lan muga-muga nun rai jaya mulia bapakku seri sekeluargane. Lan muga-muga nun kaikhlasane kutawa kridoane. Poro bapak-bapak atawi poro ibu ingkang sampun nglaksanakna acara temuan puniki. Lan kula cekapaken semanten mawon saking kula kiri salam. Wa bilaufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kesawonan keluputan kurang, Mbak Susi, yang nun dipangapun. Gis, wangsule bapak. Mangga.